Lagi niku kon busek tulisan Rasulullah. Kanjeng Nabi namung gujeng. Lah nek cara kowe piye Ali? Cara kowe. Lah ngeten iki kesuwen perang mawon Kanjeng Nabi lah. Perang mawon. Kanjeng Nabi ngoten niku gujeng mawon. Ngene. Ya Suriah niku kudune ngoten niku mosok bangsere muring Suriah melu muring lah. Ya bubar, Pak. Kanjeng Nabi ya santai mawon. Sik Ali dipikir. Janjane ki awakmu ki ngakoni ingsun dadi utusan Allah. Kata beliau, lahir batin kowe ngakoni ora Ali? Lahir batin ya Rasul. Amantu billah wa bi Rasulillah. Kula lahir batin percados dumateng panjenengan. Lah iki nek cara tulisane Rasulullah dihapus, kowe jek ngakoni aku utusan Allah mboten? Nggih tasih. Tidak berkurang, tidak sedikit pun ya Rasul. Lah ya wis nek ngono kok ndadak repot-repot gegeran. Toh dihapus tulisan Rasulullah, sifat kenabianku tidak hilang, sifat Rasulku juga tidak berkurang. Maksudnya pripun ya Rasul? Busek, hapus. Mboten wantun ya Rasul. Ya wis aku sing busek. Bismillah. Busek karo Kanjeng Nabi, Rasulullah busek karo Kanjeng Nabi. Tulis Muhammad ibni Abdillah. Itulah perjanjian Hudaibiyah. Akhirnya disetorke nang wong kafir, wis ora ana tulisane bismillah, ora ana tulisane Rasulullah, wong kafir sepakat lah ngene iki cocok karo tanda tangan. Damai 10 tahun, Pak. Rasulullah dengan sahabat datang ke Mekah berapa tahun kemudian. Rasulullah iso ngibadah tenang, lebari iso nganake pengajian di mana-mana. Ternyata strategi Rasulullah luar biasa. Dalam situasi tenang, damai, masyarakat Mekah akhirnya berduyun-duyun masuk Islam. Dakwah bisa berjalan dengan tenang. Islam niku iman itu kadang gaib, tapi kadang iman itu bisa dilogikakan, Pak. Dalam situasi tenang iso dirembuk, ngoten lho. Wong-wong kafir niku diajak mikir niku gelem nek pas tenang ngoten niku. Pengirane wong kafir niku lak kathah. Karo Kanjeng Nabi dingendikani kul huwallahu ahad. Kowe iki nek arep nyembah pangeran siji wae, katakanlah Allah itu satu. Sing wong kafir protes, Muhammad, urusanku ki akeh. Ora cukup pangeran ki mung siji. Aku duwe pangeran ki ana 17. Kae siji pangeran sing bagian urusan nyarutang. Aku nek dong kakean utang sambate rono. Kae siji meneh pangeran sing bagian nambani anak bojoku loro, aku sambatke nang patung berhala kae bagian nambani. Ana meneh pangeran sing bagian apa jenengane pertanian, ana meneh pangeran ini itu. Kanjeng Nabi ngujeng ngene tak kandhani. Mbok pikir ya Kang, penak endi duwe juragan siji apa juragan akeh? Kowe duwe juragan 5, siji ngongkon ngalor, kowe mlaku ngalor, tiba-tiba juragan sing siji ngomong ngidul. Bingung kowe. Gek arep mlaku ngidul, juragane meneh ngomong ngulon. Ora sida ngidul, mlaku ngulon. Gek arep mlaku ngulon ana meneh ngomong ngalor meneh. Tapi nek juragane siji, penak Kang ora kakean mikir. Sing wong kafir terus mikir, oh iya ya. Bener kowe Muhammad ya. Berarti juragan siji wae. Iya siji wae lah. Akhirnya mlebu Islam. Niku lho Pak. Itu dalam situasi damai bisa berpikir tenang. Tapi nek dalam situasi perang mboten iso, anane wis gelut ya gelut ngono wae lah. Ora kesuwen. Niku lho. Niku wong ngoten niku. Orang diajak berpikir jernih, ayo melu panutanku Muhammad, wonge jujur, akhlake apik, ora tau ngapusi, ora tau goroh, wonge lembah manah, murah senyum. Itu panutanku.
Sahabat matur ngoten, apa tetep arep melu kae Abu Jahal, tukang mendem. Melu Abu Lahab, tukang zina, tukang ngapusi, tukang apa? Akhirnya wong Mekah nggih do ndelok, oh iya ya. Ya bener ya, nek waras ya melu Muhammad ya. Regudu pindah melu Kanjeng Nabi. Itulah Pak. Kita ini orang hidup mboten cukup ming butuh iman. Tapi yo butuh sing jenengane aman. Nggih mboten? Iman tok tapi negarane geger, ya ora iso ngibadah, Pak. Arep salat ora iso, arep ngibadah kangelan. Butuh aman, Pak. Konsep itulah yang dipakai oleh muassis pendiri Republik Indonesia, Pak. Ketika 17 Agustus tahun 45 Indonesia merdeka, selang beberapa hari tokoh-tokoh bangsa duduk bersama, akan kita bawa kemana Indonesia, arep gawe opo iki nang Indonesia. Beberapa tokoh-tokoh Islam usul, kita bikin Darul Islam, bikin negara Islam. Alasannya sederhana, kita mayoritas. Sing berjuang merdeka ke Indonesia ki mayoritas ki wong Islam, penduduknya paling banyak Islam. Wajar kalau kita bikin negara Islam. Tapi sing minoritas protes. Wong Bali Hindu protes. Kalau Jakarta deklarasi negara Islam, Bali pisah. Merdeka, kita bikin negara Hindu. Sulawesi bikin negara Nasrani. Rembugan Mbah Wahid Hasyim, ramane Gus Dur waktu itu sebagai perwakilan NU. Lapor kali Hadratus Syekh, matur kali Mbah Hasyim. Pripun niki Rama, ana apa? Lah merdeka nembe wingi niki pun cakar-cakaran, geger ajeng bubar niki republik. Lah ana apa? Sebagian tokoh-tokoh Islam mengusulkan bikin Darul Islam, ditolak oleh sedulur-sedulur minoritas. Saene pripun Romo? Mbah Hasyim Asy'ari tegas, tidak wajib kita bikin Darul Islam. Yang wajib Darussalam, negara damai. Ora usah nggawe Darul Islam, timbangane geger. Darussalam, bikin negara damai. Wes cukup NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bendera cukup merah putih, ora perlu dadak ditulisi la ilaha illallah. Sing penting Indonesia damai, umat Islam bisa beribadah dengan tenang, pondok pesantren bisa jalan, pendidikan Islam nang masjid, nang langgar pengajian bebas. Cukup itu. Islam akan berkembang, akan menjadi besar. Jadi konsep NKRI ini sudah sesuai dengan konsepnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku Mbah Wahid Hasyim waktu niku Pak melu ngrembug negara niku umure jek 26 tahun. Sampeyan wingi 26 tahun ngrembug apa? Ijek golek bojo. Mbah Wahid 26 tahun lho ngrembug negara, Pak. Iki arep Darul Islam apa Darussalam? Itu 26 tahun. Subhanallah. Ya maka wajar kalau hari ini kita warga NU selalu menyampaikan NKRI harga mati. Itu karena kita ini meyakini bahwa NKRI ini juga warisannya para alim ulama. Sumbangsihnya Nahdlatul Ulama besar sekali, Pak. Besar sekali di situ.
termasuk penghapusan 7 piagam Jakarta itu juga dalam rangka itu. Dan terbukti akhirnya damai, tenang, Islam bisa berkembang seperti hari ini yang kita rasakan bersama. Niku melalui ijtihad panjang, istikharah sak piturute para kiai, Pak. Lah kok tiba-tiba hari ana bocah wingi sore urung ngerti apa-apa, ujug-ujug arep gawe khilafah. Alah ya Allah. Kowe iki ra melu kemringet le. Ora melu berjuang, ora melu mikir. Datang menikmati kok malah arep ngrusak tatanan lho. Khilafah. Ana meneh sing arep ngedoke NII, negara insyaallah Islam. Ya apa meneh ya Allah. Subhanallah. Kelebihannya putra putri jenengan mondok di pesantren-pesantren NU, mondok di pesantren-pesantren P4SK, di samping didandani akhlake, dikai ilmu, di pesantren NU juga ditanamkan yang namanya hubbul waton minal iman. Mencintai tanah air adalah bagian daripada iman. Niku ajarannya Hadratus Syekh. Mula kula wong salwangsul nek arep mondokke anak kudu jelas. Lembaga pendidikan kudu cetha. Hari ini banyak SD Islam, SMP Islam, Islam sing kepiye? Tanyakan. Pondok pesantren pastikan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, pastikan kiai ini NU. Jok sing remeng-remeng bahaya Pak, saniki. Bahaya Pak. Putra sampean dekek kono ora diwulang ngaji malah diwalahi ngerakit bom. Loh ini banyak Pak. Kemarin yang dikirim di Syria niku banyak Pak, ada sekitar 800 santri usia 13 sampai 17. Niku santri Pak. Dikirim ke Syria. Ya Allah, naudzubillahi min dzalik. Maka kita bersyukur urip nang Indonesia niki. Kula jenengan wis diparingi nikmat iman dening Allah, diparingi nikmat aman hidup di Indonesia. Tinggal kita jaga bersama-sama. Piye ben Indonesia aman, piye ben iman Islam kula jenengan terus mancep nang jero dodo. Ini kewajiban kita. Itu tugas pesantren Pak. Menancapkan keimanan, menancapkan akhlak. Setelah akhlak maka akan menebarkan kedamaian. Mula Kanjeng Nabi dawuh, mal muslim, sapa to wong Islam sing sempurna kuwi? Sapa wong Islam sing sempurna? Ya yang sudah naik haji ya Rasul, bukan itu. Islam yang sempurna siapa? Yang ahli jamaah, ahli puasa, bukan itu kata Rasulullah. Al-muslimu man salimal muslim min lisanihi wa yadihi. Islam yang sempurna itu adalah orang Islam yang mampu menjaga lisannya, menciptakan keamanan pada lingkungannya, menciptakan kedamaian pada tetangga kanan kirinya, selamat dari tangannya, selamat dari lisannya. Gembar-gembor Islam tetapi lisannya menghujat ke sana kemari, mohon maaf, itu bukan muslim yang sempurna. Tangane jek ngrugekke tangga teparo. Islam yang sempurna ki sing iso njaga lisan, njaga tangane, itu kata Rasulullah. Nah, itu yang harus kita jaga bersama-sama. Mila sepindah malih, ojo kleru ngirim putra-putra jenengan. Pastikan di pondok-pondok, lembaga-lembaga pendidikan di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Karena saat niki banyak bermunculan Pak. Ono boarding school, ono rumah tahfidz, ono Islam, ya Allah. Jangan jenengan itu tergiur dengan
Wah, kae nang kono bangunane megah. Kae nang kono guru-gurune saka Timur Tengah. Bahkan kae nang kono gratis. Walah. Ya Allah. Banyak rumah tahfidz, pesantren gratis. Ya karena memang mereka disupport oleh Wahabi internasional. Ini yang berbahaya, Pak. Ini soal akidah, soal faham yang harus kita jaga bersama-sama. Ojo nganti kleru sakniki ya Allah. Ini menjadi keprihatinan kita bersama. Lembaga pesantren hari ini sedang tercoreng dengan beberapa kasus peristiwa seperti yang terjadi di Bandung. Mireng nggih? Ya Allah. Itu bukan pesantren, Pak. Cetha niku tulisane boarding school, Pak. Boarding school niku. Teng mriku niku gratis. Akhirnya banyak orang berdundun masrake anake teng mriku. Jebule ora diwulang ngaji, malah tiap esuk kon ngubengke kotak golek sumbangan. Ya Allah, ya nek ngubengke kotak, bal ngubengke kotak tekan ngomah dimplok karo ustate. Walah. Niku sing ben al ustad yaqulu tilmid ngene. Ya Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Ini menjadi keprihatinan kita bersama. Jadi masyarakat juga harus hati-hati golek pesantren, golek lembaga pendidikan. Pastikanlah niku alumni ngendi, nasab ilmune jelas, track record akhlake jelas. Itu loh. Juga menjadi keprihatinan kula sampeyan, pengelola pesantren, pengelola majelis taklim, pengelola madrasah diniyah. Karena awak dhewe menungso, Pak. Nah awak dhewe ora tambah prihatine, ora ngati-ati, semua berpotensi iso digodha dening setan. Nggih napa mboten? Mula ya mulang ngaji ki ora cukup ming modal pinter wau nika. Sampeyan dipasrahi santri nang masjid, nang musala, niki ya kudu dibarengi karo riyadhah. Santrine poso, kiyaine kudu luweh posone. Santrine melek bengi, kiyaine ya kudu luweh suwe melek. Kudu dibarengi niku nek mboten niku bahaya, Pak. Sing wis masyhur kan kondang sapa Kiai Barseso, nggih ta? Kiai Barseso niku santrine 3000, Pak. Iso mabur kabeh. Niku iso santrine mbuh kiyaine piye wong kiai santrine iso mabur, Pak. Tapi yo gara-gara wong wedok. Akhirnya Kiai Barseso jatuh zina, lebare terus nyembah marang setan. Niku kiai, Pak. Kiai Barseso sing santrine 3000, apa meneh nek sing santrine 30, santrine 300 durung iso mabur. Waduh, niki luwih bahaya meneh, Pak. Iki kudu tambah prihatine lah. Mila kula nyuwun sedaya pengasuh-pengasuh majelis taklim, madrasah diniyah, kabeh lah awak dhewe. Kula sampeyan iki nek ora tambah prihatine, ora tambah ngati-atine hari ini, Pak. Ya Allah. Apalagi sekarang ini kan memang eranya era sosial media. Sithik-sithik ana masalah diupload, nggih mboten? Sithik-sithik ana masalah dilaporke. Ya Allah. Kula wingi ngomong kalih kiai-kiai niku. Mbak Kiai sakniki niki anu lah. Nek kesel ya ragat sethithik ngundang tukang pijet. Nah, bayar, aman, ora usah ngundang santrine. Lha kadang-kadang isih lha niku ana santri apa meneh ya Allah ming kon mijeti kiai ngoten. Wong tuane ra trimo lapor polisi. Wah, ini pelecehan iki lho. Iki ngene ya Allah. Ini masyarakat sekarang kritis, Pak. Jadi tolong dihati-hati tenan. Dihati-hati tenan, dijogo tenan.
Dijogo tenan. Apa meneh sing di santri wedok kuwi. Mulang santri iki paling ora bojone kon nunggoni lah. Dijejeri ana pas pamprese. Aman, Pak. Aman, Pak niki. Ini harus dijaga betul hari ini, Pak. Ini menyangkut kelembagaan, nama baik pesantren di mana-mana, Pak. Ini menjadi koreksi kita bersama. Koreksi kita bersama. Perlu pondoke sampean iki dikai CCTV. Krana sakniki awak dhewe iki janjane nang kene iki wis ana Raqib Atid, ora direken, Pak. Ning nek karo CCTV do wedi, Pak. Awas ana CCTV, awas do wedi, Pak. Ning nek karo Raqib Atid ki ora direken. Subhanallah. Ini yang terjadi di mana-mana. Godhone niku abot, pancen. Godhone abot. Mula kudu ngati-hati tenan sakniki. Masyarakat ini juga berhati-hati ledo golek pesantren, golek kiai, ojo sembarangan. Sing kiyaine pengasuhe juga tambah prihatine, tambah ngati-hatine. Satu lagi, pemerintah sebagai regulator sing gawe peraturan niki yo kudu ngati-hati. Ojo pesantren abal-abal dikai izin. Itu persoalan. Li kaya sing Bandung niku subhanallah, kaya ngono kelakuane karo pemerintah ki dadekke koordinator pondok pesantren. Walah. Iki sapa sing kai SK ngene iki ya Allah. Subhanallah. Ini butuh kebersamaan kabeh niki njogo lah. Masyarakat ngati-hati, pesantren juga koreksi. Pemerintah dalam hal ini ojo waton lah. Minimal ki nek areng kei rekomendasi iki sakniki napa istilah ijob napa izin kan gitu. Ngekei izin ngoten niku minimal takon lah karo pengurus NU. Iki pesantren ana rekomendasine NU apa ora? Takon nang MWC lah. Takon nang PC lah. Agar tidak salah. Pembahasan wis kedadian baru dicabut izinnya. Tidak seperti itu, Pak. Sekali lagi, karena pesantren ini adalah bentengnya moral, bentengnya akhlak. Karena hari ini, Pak, ojo dikira wong ki kabeh seneng pesantren, Pak. Ketika pesantren dapat musibah seperti itu, ana wong sing seneng, Pak. Digoreng. Beritane digedhekke, diviralkan. Nggih napa mboten? Pesantren ki mlaku bener we ana sing jegal-jegal, Pak. Ana sing nyalahke, apa meneh kok kepleset tambah dijelungupke, Pak. Aja dikira kabeh wong seneng karo pesantren. Ini sekarang kita istilahnya dihakimi oleh media, Pak. Begitu ana siji ngoten niku gedhekke, Pak. Gedhekke diviralke media di ya Allah, dulek-ulek ra rampung-rampung. Ini yang terjadi seperti itu. Ini menjadi keprihatinan kula sampean kabeh para pengasuh pondok-pondok pesantren. Supaya luwih ikhtiat, luwih ngati-atilah. Diopeni malih mujadahe bareng-bareng. Diopeni malih rialdoe bareng-bareng gitu loh. Sing wis ra patek poso ayo mulai poso meneh lah, iki setan rada bahaya saiki lah. Sing kurang prihatine tambahi prihatine malih lah. Karena kita mendapatkan amanah niku awrat, Pak. Ngopeni lare, ngopeni napa nek ora dibarengi karo prihatin berat. Lah nikulah kepentingane P4 SK teng mriku niku. Berdiri untuk ukhuwatil ma'ahid, yang kedua untuk tawasau, saling mengingatkan, ling tineling, podo-podo pengasuhe, ayo ling tineling, kurang apik dilingke, saling mensupport satu dengan yang lainnya. Inilah tujuan awal berdirinya P4 SK. Ini P4 SK niku senajan tulisane pengasuh pondok pesantren, anggotane kabeh ya monggo kersa muhibbin wong-wong sing seneng karo pondok-pondok pesantren.
Ana alumni Tegalrejo dijak melu P4 sekarang gelem kula mboten pengasuh kok Gus. Lah. Kowe NU apa ora tak takoni kula ngoten. Nggih NU, rumangsamu kowe iki ulama ngono apa? Rumangsamu. NU ki Nahdlatul Ulama. Ning pengikute ora kabeh ulama. Wong sing seneng karo ulama. Lho Nahdlatul Ulama nu kebangkitan para ulama. Wah, kula tukang becak mosok melu NU. Kowe seneng ora karo ulama Kang? Remen ya wis melu NU. Seneng ora karo kiai? Remen melu NU. Wis siapapun lah. P4SK nggih ngoten niku senajan to judule pengasuh, siapapun lah sing kepengin pondok pesantren ini hidup, ayo bergabung bareng-bareng. P4SK menjadi lahan perjuangan ngurip-urip pondok-pondok pesantren. Tidak hanya alumni Tegalrejo, alumni pundi kemawon monggo sareng-sareng. Kita terbuka. Alumni pundi kemawon. Wong berdirinya itu dulu nggih Kalibeber, Berjan, Temanggung, Tegalrejo, Kebumen. Itu alumni pundi mawon. P4SK niku Tegal ketuane nggih alumni Ploso, wonten sing alumni Lirboyo, wonten sing monggo lah. Dan ini juga tidak berbenturan dengan RMI. RMI melaku bareng, niki nggih melaku bareng. Saya akeh organisasi dengan satu tujuan, insya Allah saya sae. Allahumma amin. Kulo niki nggih pengurus RMI, ketua P4SK. Beberapa periode wingi kulo nek saniki mboten mlebet. Periode wingi kulo pengurus RMI pusat. Jalan semua, Pak. Jalan semua. Kalau P4SK ini lebih spesifik. Memang kita konsentrasinya teng pondok-pondok salaf. Niku mawon. RMI pondok napa mawon. Dadi nggih niku aja alasan, wah kula mboten pengasuh kok, Pak. Kula mung bakul kayu. Ora apa-apa bakul kayu. Sing penting kowe seneng melu wae. Kaya NU niku ngeten niku. NU niku saka pojok lor tekan pojok kidul melu kabeh, Pak. Sapa wae lah. Wis ana bakul, ana tukang macul, tukang ngetoprak, tukang wayangan NU, Pak. Kula niku ndek kanca-kanca seniman, budayawan do seneng karo NU. Sederhana, Pak. Gus, kula remen kalih NU. Lah napa? NU niku mboten patek haroman, Gus. Jantil oleh, wis ora apa-apa ngono. NU niku fleksibel. Ya memang awalnya ngoten niku, Pak, mlebu sik. Engko saka sithik akhire gelem ngaji. Akhire gelem ibadah. Kakang kula Allahu yarham Masmun niku tiap khataman Tegalrejo nanggap wayang. Nanggap ketoprak, nanggap jantilan. Nggih ngoten niku, Pak. Sing penting kae sing do ngetoprak, sing do wayangan, ayo do didelok bareng-bareng, diregani lah mesake wis kadung jandil kok ora didelok. Tapi kapan kowe nonton ora kitung pisan wacana Fatihah. Ila ruhi tukang jantril, ila ruhi dalang, ila ruhi tukang kendrang. Wis niku wacana Fatihah ora kitung pisan. Bar jandil ben do kelingan salat. Bareng dalang bendo kelingan subuhan. Nek ora ngono, sesuk muga-muga anak-anake do gelem mondok. Allahumma amin. Nah itulah ajaran Kanjeng Nabi teng mriku niku. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ketika Rasulullah teng Thaif dibandemi watu kalih wong-wong kafir, beliau berdarah-darah. Malaikat Jibril menawarkan bantuan. Muhammad, perintahkan aku untuk ngangkat gunung Uhud, tak bleke nanggon wong-wong kafir nika. Kula ora trima jenengan dipiloro, saya bunuh mereka semua. Kanjeng Nabi mboten. Ora usah Jibril, ora usah. Aku cek ngarep-arep nek kae ra gelem mlebu Islam, sok muga-muga anake urung gelem mlebu Islam, muga-muga putune sing do gelem mlebu Islam. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nek bapakne urung gelem salat, muga-muga sok anake do gelem salat. Anake urung gelem salat, muga-muga sok putune do gelem mondok nang pesantren. Allahumma amin. Lah nikulah
Mila kula matur nuwun sanget pengurus P4 SK Kabupaten Jepara lan sedaya akdok sampun sareng-sareng gegesang P4 SK. Mugi-mugi perjuangan kula jenengan saestu-estu dados dalan amalan jihadan fi sabilillah. Allahumma amin. Mugi-mugi ndadosaken kaberkahan kula jenengan sedaya diparingi tambah istiqomah ibadahipun, diparingi rizki ingkang halal barokah, putra wayah mugi-mugi dadosna lare-lare sing sholih sholihah, dan puncaknya mugi-mugi kula sampeyan sedaya benjang pinaringan husnal khotimah. Ala hadihin niyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana wa kaffir anna sayyiatina kullaha ya Allah. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa rasulikal murtada hasil maqasidana maqasidad din maqasidad dunya maqasidal akhirah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa dzurriyyatana wa talamidana ya Allah. Ij'al min ahli syukri min ahli tuqa min ahli ilmin nafi' wa min ahlil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarr wad dhair. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah kalepatan nyuwun ngapunten. Akhiru kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.